Nalare priye? Kula pamekaken Praguta gadah simpenan menika kula pamekaken. Menika badan kula piyambak nggih mawon. Kula gadah simpenan sinuwun pirsa. Lajeng sinuwun ngendika kalian semah kula ing wonten griya. Menika temen nanging temen materi disabab arep mbubrahke wong omah-omah. Orang gawe rukun wong omah-omah. Menika temen ning mateni niku neraka cadhangane. Saestu niku. Ning kosok wangsulipun Praguta gadah simpenan paduka pirsa mboten ngendika kalian semah kula. Ketingale goroh ning nguripi. Lho. Margi orang ngobak-obak wong bebrayan. Pirsa disimpen dhewe dipenggalih dhewe ora bakal kuwias karo sing ana ing omah. Niku nentremke wong bebrayan. Ketoke goroh ning nguripi. Niku Gusti paring pangapunten kalian sinuwun swarga binuka kagem paduka sinuwun. Lho niku. Wah. Becik temen penemu gombalmu kuwi Praguta ya. Kurang apa lek ngomong karo kowe Praguta. Lho niku namung upami kok sanes kula piyambak nek kula niku ora dimpong iso ngati-ati dhewe kok. Dados paduka ngendikaken dhateng ten rayi Pandhawa niku temening bakale mbubrahke wong kekadangan. Ning nek ora ngendika bakale nyampet kahanan tetep bakal ngurukne wong kekadangan. Lho menika sinuwun. Ning aku ora tau goroh aku moh goroh moh cidra Praguta. Lah menawi ngaten prayoginipun pun pendhet mergi tengah mawon. Dijebuk dalan tengah mriki. Paduka iki sampun ngantos dipun westani ratu sing tumbak jujukan. Ning nggih tetep anggenipun kekadangan ning antawisipun Darawati kalih Ngamarta niku prayogine malah sinuwun mboten tindak teng Ngamarta mawon. Becike ora mangkat, mboten mawon. Aja pito kula sing menggalih. Nek mangkat tekan kono, lho kok ora bareng karo sinuwun Darawati. Ora dikandhakke mongko ngerti, nek dikandhakke ora rungguh berahke wong seduluran lho niku. Oh, ngono ya nggih. Bali wae mantuk mawon. Pun lenggah ten dalem mawon, tilik jengben nek pun rampung-rampungan mawon niku pun pun ora ada apa-apane. Wah. Mongko jalane Praguta kepengin banget arep tilik marang anakku Pringgondane kaya ngopo kahanan. Lah nggih minjing mawon. Nek perlu napa makilke, lho ngoten mawon. Utusan kula mawon, mangke kula sing alesan nek sinuwun nembe gerah, ngoten to pripun? Wong aku wong waras tok akok kelor malah loro tenang Praguta. Oh niku mung alesan men. Ning kok penake ya ngono iki Praguta. Bali wae ya. Lah kondur mawon. Timbang ning penggalian kok bunek. Yen ngono Praguta ya wis. Tak dahar aturmu. Ora sitenik Ngamarta. Lah nggih mboten setuwi mawon. Bali yang Mandura, kundur ten Mandura monggo mumpung tasih jago dia akan putus dan masuk ke laut. Sampun miyos saking stinggil Darawati inggir sawetawis dang wengen kula nenggo wonten ing jawining kitha paran pawartosipun nggih anggen paduka putu Prabu pinanggih kalian Kang Rama yang sengguni kula nggih kula sampun kelampan ngadep Diwaji sampun kula aturaken sedaya rigenipun Eyang Patih. Sampun ngantos Diwaji pirsa bilih kula badhe sabiyantu dateng paman-paman Kurawa. Kula matur dateng Diwaji bilih kula kepengin badhe nyeno pateni paman Pandhawa. Katingalipun Diwaji boten pirsa dumateng apus krama kula. Katitik Diwaji mengestoni saha minangkani dateng penyuwun kula. Anggen kula badhe nyeno pateni dateng paman Pandhawa.
Lah syukur ger, syukur. Tegesipun sampun tedas anggen kula ngeguhaken dhateng ngger wayah Prabu. Inggih, Yang. Margi badya kados pundi Pandhawa mboten badhe nguwalaken kengraying pringgondani. Tertantu dipun nawrataken Gathotkaca tinimbang ngger Putu Prabu. Mila mboten wonten ginanipun Putu Prabu badhe sabiyantu dhateng Pandhawa. Ning kosok wangsulipun menawi Putu Prabu menika sabiyantu dhateng Paman Paduka Kurawa, benjang badhe ngunduh kuruping pakarti nggih. Malah Kang Paman mestina sampun paring dawuh benjing menawi Kurawa unggul juritipun bedhae ngamarta badhe dipun paringaken dhateng nggih Putu Prabu. Nggih, ya. Mila menawi kula sampun kelampahan benjang nyemno patene Pandhawa, badhe kula angkah ringking Pandhawa gandeng Senopati menika panguwas tunggal, mangke badhe kula pilihaken sintring maget ing palagan langkung rumiyin. Lah menika nggih, syukur syukur kula nderek bingah dene Kang Rama mboten pirsa dhateng legeteng ning manah paduka ingkang sayektos. Inggih, ya. Namung kawulingan Hyang pripun nggih, maksa wonten pepalangipun Hyang. Palangipun sinten nggih? Siwa Prabu Baladewa. Ketingalipun boten condong dhumateng sedyaning manah kula. Katitik wa Prabu Jengkar sing pasiwakan. Badhe ngrumini tindak dhateng Amarta. Wah, kula kuwatos Hyang. Lawing ngantos Siwa Mandura kelampan praten garing Amarta, Tan Wurma badhe ngendikaken pepuntenipun. Ingkang menika Hyang kula nyuwun tulung. Kados pundi budi dayanipun Hyang Patih? Ingkang sepados Siwa Mandura sampun ngantos lampahan tedhak dhateng Amarta, Yan. Ngaten to, nggih. Inggih, gampil, gampil. Perkawis Kang Wong Mandura menika alit tumrap Kang Hyang Kepatihan, nggih. Mangke badhe kula budidaya sampun ngantos Kang Wong saged kelampahan rawuh dhateng negari Amarta. Borong Hyang Patih. Kula badhe nyendikan dhateng Kanjeng Rama. Daya-daya kula pidhah dhateng Amarta, tata gelar mertuwi dhumateng kadang kula ing pringgondan nanging ujubi mana? Adik lo sengkaken pejahe pun tiang pringgondani. Ih, mangga nggir. Perkawis Kang Wo, mangke kulo kalian poro pepunden diko Kurawa ingkang badhe mbudidaya sampun ngantos kelampahan bidha dhateng Amarta nggir. Borong Hyang Patih. Inggih nggir. Thank you.
ngewur-ngewur-ngewurahan tengarane ngajurit kong mekuru gongso tetep kaya putula para pandriting turangga lesti weng swaca kang kekitir rekata ingkang swa Waca lelayu sedikit Man sengguni Man sengguni samian medal jawi lenggah pendapi turi sosok nyuwun werti lo Man sengguno sampian metu njaba lenggah Lopo terus sosro nyuwun wertolo. Menopo wikatos ing paman. Soal kates pun di paman anggen di kopi nanggih kalian anak kulo pun bumo. Menopo sampun kelampan hantiko paman. Angruci idu bateng anak kulo pun bumo neroko suro. Yang sepatus tumut dateng poro guro man. Kulo nyuwun dawu lo. Kula putra paduka panenggak kurwa satri ing banjar junut dursasana man lala man Suleman sudah lama sekali dak turun justru kami tergopoh-gopoh kehadapan Saiman mungkin ada info baik beritailah kami man berapa man keluarnya man? Baik, man sugini, kowe iki ngelih jeneng kok orang bancai karepmu piye to? Ngarani wit pisan teko saiki kok ora pener-pener. Saiman, Suleman, Sukini lho. Sengkuni, lagi niku man, seng ni lho ra edan to bocah iki. Ni lani. Lho, ra wis nang ndi to kowe iki? Bocah iki yen kulino sembranan nek ora sembranan gerah yang ngerti. Awet nem, Pak. Kula inggih nyuwun dawuh, Paman. Kula aturi mbabarikan putra kula pun Karta Marma, kula ingkang putra pun Tiritanata, kula pun Swatama. Man. Manarya. Kula nyuwun dawuh, Man. Manarya. Manarya apa malaria? Kulakan putra pun citraksi man nyadang dawok wis citraksi rasah melu omong rasah matur sing akeh-akeh yen kancane nyang melu nyang ngono wae nggih man wis ora kita ngethuk ya ana jatahe kok garewe iki nggih man ulup dursasana kula man iki mamak wis ngenteni kelawan putramu si Bomo wis klakon miyos saka Stinggil Ndwarawati Bomo ngaturake manawa panyuwuning si Bomo marang Prabu Kresna wis dipengestoni dililani kepara Sinuwun Ndwarawati bakal sabiyantu marang putraku si Bomo oh ngaten man iya pancen mengkono menawi ngaten menapa calonipun Kakang Kresna badhe melu Kurawa man ora kok melu Kurawa kuwi ora nanging Sinuwun Ndarawati wangune ora pirsa yen ature putuku Bomo mau mung ana tata gelar ora sayektine awit ingkang dibutuhake mung pangestu saka Sinuwun Prabu Kresna entuk pangestu wae wis dadi dalan nggone bakal gampangake Bomo momor marang Pandhawa bisa ngerti marang keringkianing para Pandhawa mongko ngamarta wis ana senopati ya iku anakmu si Gatotkaca ewadene manut ujaring si Bomo Sinuwun Kresna bakal sabiyantu mbudidaya supaya Bomo kelakon dadi senopati ning Pandhawa mongko yen nganti kelakon Bomo senopatine Pandhawa nggih kuwi mengko bakal milih besok wong-wonge sapa sing bakal diadepake marang Kurawa upamane Janaka ki yen karo Kurawa endi sing menang Kurawa digolekke.
kaping pindho pamane Werkudara engko maju ditandingi karo sapa kuwi ana panguwasaning Senopati lah kabeh mau bakal dibudidaya dening putuku Bomo. Karepe ngoten nggih ajeng ngringkih Ki Pandhawa ning didelok mawon man. Marga nyatane Pandhawa 5 niku karo meremen kabeh pun digdaya. Mboten mung Pandhawa anak-anak Pandhawa pundi sing digawe ringkih niku sing pundi man. Abimanyu, Harukaca, Hantarja, Irawan kabeh dos sekti Mandraguna. Ampun to sing dipilih Ki Pandhawa dipilih ke gareng mendereng kawan menang kok man Kurawa niku. Ora usah dadak kowe ngendoni marang karepe putuku Bomo. Ponakmu Bomo wis gelem melu Kura iki wis sembah nuwun marga iku mujudake kekuatan kanggo mimbi marang ampuing para Kurawa. Kowe ngerti to yen Kang Putra Bomo kuwi duwe aji Pancasurna. Nggih. Ning saeling kula sing gadah aji Pancasurna niku mboten mung Bomo niku, Man. Kurangane napa dosa muka niku? Mati urip meneh, mati urip meneh ning wong sak pinter-pintere bajing mlumpat. Tekan nggone pun kecemplung jurang. Buktine iki dosa muka niku arep mati urip nyatane kali munyuk putih nggih kalah ngoten. Pancasurna nggih ilang ngoten kok, Man. Man Suradira. Jayane ngrat. Lepur dening Pangastuti. Iya. Nanging sing percaya atimu nggih Dursasana. Nggih. Percaya nggih percaya kula delok mawon. Napa kelampahan Bomo ajeng sabiyantu kalih Kurawa. Wah, kula tingali mawon. Yen nganti Bomo kelakon bisa menangake Kurawa besuk Bratayuda. Kula duwe nadar sampeyan kula rabekke melih ora ampun to niku. Wis kene obak-obak uripku kene nggih. Nanging ana pepalange kula Bomo. Dursasana sinten pepalangipun? Pepalange Kang Raka Mandura anak Prabu Baladewa kang uga midhanget marang kesaguhane Kang Raka Ndwarawati. Iki mau Kang Raka Mandura bakal jengkar ndisiki rawuh marang Praja Ngamarta. Lah iki gawate ana kene iki nggih. Awit yen nganti Sinuwun Mandura kelakon rawuh nyang Ngamarta ora urung bakal ngudari wewadining Kang Raka Ndwarawati. Lan bakal gagal apa sing dikarepake putuku Bomo. Lajeng iki mau wayah kuing prajurit sing pasrah kelawan Kang Paman. Kinen menggak marang tindak ing Kang Raka Mandura aja nganti kelakon rawuh nyang Ngamarta. Mula Kang Soko iku Dursasana. Kowe saat dimepisan aja mok kendhoni ngon budandan kepara kenceng ana kulup. Diage tututana tindake Kang Raka Mandura. Pamriyen aja nganti kelakon rawuh nyang Ngamarta. Syukur kena dindakake kanthi aris ewadene yen Kang Raka Mandura meguguk ngutha waton gajah gelar bundan tanpa ratu. Rampung ana babar pisan nggir sepira banggane wong siji. Tanding karo Kurawa sing akeh ora bakal menang Sinuwun Mandura. Wih lada. Legan golek momongan man. Ngudek-udek macan turu. Lah wong jarak kok kali piyayi Madura man. Pun jeleh nyawang srengenge. Lawang kula sakadang kok ken menggak Kakang Prabu Baladewa gedene ken nyirnak kene iku napa saged man. Lah nek kowe arep mangkat wis kendho iki apa kelakon nggih kowe engko nggih. Wong lagi arep mangkat wis ora duwe greget iki apa kelakon kowe engko menggak karo Kang Raka Mandura. Piye nggih. Pirang-pirang cace kumara mbiyah kok tanpa duwe greget iki kepiye. Ini pokoknya bagaimana, Man? Kalau bicara itu to the point saja, Man. Saya disuruh apa gitu aja. Durma gati, kowe tak dawi menggak Sinuwun Mandura. Yen ora kersa kendel, patenono. Lah, gitu aja rak selesai to, Man. Jangan kuwatir, nanti sudah ada di tangannya Citraksi, Man. Loh, tak kira tanganmu dhewe. Saya mulai bocah ngarep niki, Man. Karo sing wedoke nyembah kok kon perang. Nyerah nyembah ya kapi kan. Iya wong cek sugih bojomu. Swatama kula wonten dawuh metu njaba. Njawi wonten menapa? Oh kowe ya edan ngene kok kowe iki. Ya bocah iki nek bero kabeh. Kartamarma kula wonten dawuh kowe metu njaba nggih perintah napa Radya Bala. Kinten padha tata-tata sang pegaman
Kang Wigati sumusul marang Kang Raka Mandura, menggak aja nganti rawuh marang Amarta kawulanakna. Dawana bocahku sumontali ngababai titianing para satriya kawulanakna. Ingkang wekasan kulub natapa teng ora bendi kaping telu pisan dandan pindung lumpuk ping telu bodol parmadal pasuwanan paman. Mundur Sangkarta marmo hundangin prawadya palasanika umyung swaraning pendeberi kupar kurnang kalawan pak surtambur menyuang suling pepandan dalu tek bandera muah kakondo mawarno warno pindo jolo tian ung asrika wuryan rep rep amale tinggal kasekten ning wong kapuci gunaning sultan kok wicara pratanda budimu cemar oh Malik Gustimu pamre pangauban waneh mungsuh wong maring sun wus ngumenumen Haleging Candrasa Marata dulunan ing Panci bodol putun menjiwani sampo samap teng gati sawi geng diri purwadiyubul iya syukur sekerti jemurung moro karto marmosi rondisi ono dadi wedanan ning laiku parmadang rumi yin di paman umyung suara ning wadiyo samap to munyo pang kendang kong beri rebut papan ing sajuru-juru tan kono liru pernah yono patih mongko cucu ing prawadya kuswa tersak yono patih maha beksu tiro prawira tumanggu sigra bidha prakurawa datang kantun hanganti srati Kyai Denta Prakoso bidhaling prawadya sang
wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatoto tanjaru tenira meparna on waca miwang pendeng ungkung sang swata minangka cucu ing prawadya bala ing sampun bidal sang ya para Kurawa perak ginawi adoh sampun dumugi jawining rangkah bidaling para Kurawa ing sedyarsa sumusul marang tindak ing rumah Prabala Dewa neng no kewuso ono canda ing lampah ing mangke datan kati ingkang lumayang aneng gegono pandito kendali soto sanganoman ingkang sampun huwa saking pertapan ing sedyo harso suan marang nagari ngamarto neng kagiat dupi mulat wonten mandat nagari Purwati Dewa Bathara sawatara nggon kelumaksana budha saka ing pertapan Kendali Sada ing pangajab bakal suwan marang nagara Ngamarta mertuwi marang putraku ing Mringgandani kang lagi nandhang wiyadi ing sedya aku bakal suwan marang Durwati bakal nderekake Gustiku Prabu Kresna nanging ngisoring daratan iki katon barisan segelar sepapan isih ngancik tlatah Durwati wela ora pangling nitik umbul-umbul saja iki barisaning para Kurawa weh kok sujana rasane atiku mengku karep apa dene Kurawa ngambah laladan Purwati eh moro tak cedhakane sapa kang dadi panganjuring lagu iki Campo samiwa ngedali lir tatit wileting kondo sang wengkung mengun sang niti ung durengan tiakun nuto kaki laku ngeglah ono tengah yang margo wanoro sitora pangling anoman ini inggih kulo Gusti Patih kulo Abdi Paduka pun anoman duh Gusti Patih ingkang anjaying bawono Gusti Patih ingkang dahat minulyeng budi so paduka Gusti Patih minangka wakiling Gusti kang akarya jagat kula ngaturaken pangabekti Gusti kowe yen ngumpak aku aja dhuwur-dhuwur anoman ngarani aku kok wakile sing gawe urip ki apa tok kiraku malaikat ngono apa piye. Ya tak tampa kowe ngatur bekti marang aku pengestuku tampanana ya man. Ingi sanget ing pamundi kula Gusti. Suwatama kowe padha slamet. Loh. Anggepmu apa ora basa karo aku? Aja kurang pangapura aku ora basa karo kowe.
aku menungso kuwi sepating wanara kewan, anggepmu apa ora basa marang aku. Menungso kowe kewan anoman nanging tak kira derajate isih dhuwur anoman. Apa perlu tak buka wadimu? Wis wis aja men aja. Wis watama kowe ngalah wae marga kuncimu ki sing nggawa anoman ngene. Nek ora trima dibuka wadimu malah kewirangan. Waduh, waduh. Nyuwun pangapunten Gusti Patih. Handika Gusti Patih, wonten ing tlatah dhuwur wati menika menapa dharma wisata menapa wonten wigatosipun. Ngene ya, Man. Kajaba aku iki piknik ana bab kang luwih wigati. Wigatosipun menapa? Wigatine sinandi ora kena kewedhar sapa wae. Menawi kinten-kinten boten kepareng paring dawuh ingkang sayektosipun, kula suwun Gusti Patih tuwin para Kurawa enggal kundur kewala dhateng negari Ngastina. Lho. Kok kowe ngundurke aku ketemu pirang perkara? Awon tanpa rupi Anoman menika nggih gadhah kewajiban rumeksa goreh tuwin tentreming nagari Ndurawati. Dasarmu. Dasaripun Anoman sampun prasetya. Saksedanipun Gusti kula Prabu Rama Suwargi. Kula purun taksih dipun gesangaken waton gesang kula tansah sumanding kalian ditesipun Sang Hyang Suman. Mongko saksedanipun Gusti kula Prabu Rama Sang Hyang Wisnu manunggal dumateng Sinuhun Prabu Bathara Kresna mila gesang kula kula doaken kagem raharjaning Gusti kula ing Ndurawati. Ingkang menika mboten muka Anoman inggih gadhah kewajiban. Ingkang sampun kapatah Sinuhun Prabu Kresna supados kula ginjagi dhateng goreh tuwin tentreming negari Ndurawati menika dasaripun. Ngono ta. Inggih. Upama aku ora gelem semingkir, nyuwun pangapunten. Menawi kinten-kinten andika dipun kunduraken kanthi aris boten kersa paripaksa kula badhe ngangge kegiatan ingkang wonten pun Anoman. Lho. Kuwi aja waton sulaya lho, Man. Aku mrene ora ijen nanging nggawa Kurawa komplit yen nganti aku wis entek kesabaranku apa kelakon kowe dadi pengewan-ewan. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap. Katon nirgin tanging sang maweh kandrung. Sabarang kaguwuh germo nyaknani. Waduh, waduh, Pate Sengkuni. Kaya diweden-weden ana anggepe apa? Gelem bali apa ora? Yen ngantuk ora gelem bali apa klak kono patih mulih mung kariaran. Lho, kowe kowe yen ngomong mrih penakmu wae man, wong tuwa kok tok tantang ki anggap mopo? Mbuh, ora idep. Apa dikira Anoman ngingrim nonton akeh Kurawa sing segelar sepapan kuwi? Nek mung Kurawa wis pira banggane, iki tau tati-tati tau. Bal-balan ndas buta nalengka. Nek mung Kurawa sepira banggane? Oh, tak sambi sila tumpang tak uyak ora nganti sewengi para Kurawa. Wis, bangsa bodho mau iki sanggemamu nggih sewata. Waduh, waduh, Anoman. Anoman, raupo banyu bening. Aku sapa? Lho. Genah Suwatama. Wis ngerti aku Suwatama, wong manggan mara tangan. Kuwi arep opo? Hasuwa Suta Utama. Hasuwa kuwi jaran Suta anak Utama becik. Kuwi anak mbelu iki arep ngendel-ndel iki. Wah, keparat. Lak-lak kibeng lan dengkleh-dengkleh. Gimbal ndasmu ora semingkir wis Suwatama parat. Yeah.
Waduh, waduh, waduh. Ana mat. Wong parat. Semono kadek ayam. Aja tatak wing gunggung musuh ayo. Moro ketekan kadek ayammu. Ya, iya. Ora bakal mundur jangkah tandhing karo kowe, eh. Apa Kang Katon? Iki bakal dibagi kapan ayo dipakno tak tamengane dodo. Para ngati-ati. Taman pusaka ning Sukotomo kelakon mulih dadi kondo. Di kamarmu sultan lah ngati. Sirna padaning paluk kok dening tanganku kowe Hanoman Barat. Hey!
Man. Man Aryo. Sajake jaman isih cilik kurang kurup oleh mbrangkang. Bareng pun tuwa bareng ijik kulino mbrangkang, Man. Enten napa, Man? Aduh, terus asana. Loh. Wah, paman pati mundak lemu nih. Ning-ming pasuryane tok. Kaya jangan mbene wong tuwek dure. Enten napa? Nggon kula maku ana pepalang ana tengahing dalan. Sinten? Kethek putih yaiku si Anoman. Anoman? Iya. Enten, Man? Ana. Anoman arep mbalekke aku ora gelem. Nganti dadi panca bakah. Suwening panca bakah nemahi dewa-dewa yuda Suwatama takon maju dhisik tanding karo Anoman. Suwatama perang kali Anoman. Iya. Syukur. Metu dayane Suwatama ketok gawene. Haning wong wit biyen mula kok le Suwatama kiyen perang ora tau menang. Lauriun. Anoman tanding karo Suwatama ibarat kaya timun mungsuh duren. Suwatama digigit kupinge pisan wae nglethak Suwatama mungkur genti karto marmo maju. Karto marmo maju Anoman dijotos sirahe nglethak karto marmo sumbar ning lena sempok sikile Anoman nglethak. Karto marmo nglethak dikuwel rambuté jebles-jebles sing nggon ngebuk. Karto marmo mundur sejangkah terus ngerocok tumbak ditamakke nyang Anoman. Wah kaya udan akeh ing tumbak. Wah! Harang keranjang tatune Anoman yen kena. Luriun. Wiwit biyen mula kok le kethek iki tangan karo sikil padha prigele. Gamane karto marmo disauti siji wae kok ora mbucikke kulite Anoman. Ana gaman siji ceklek ngenggon jetot. Ana meneh gaman siji balekke nyang Karto Marmo. Monggo Karto Marmo ki jane wis tak weling lho. Brun. Le kuwi yen nibake gamanmu aja karo merem. Lho jane wis tak weling. Marko yen nibake gamanmu ki karo merem nek ning apa-apa ndak ora roh. Lah kok Karto Marmo ki nekat karo liyep-liyep ki nibake gamane. Bareng gamane iki bali nyocok ning gondodo Karto Marmo lagi kerasa terus ngletak mulih dadi bayangan. Terus karepku ki arep ngawe kowe, ora ngerti lah kok Anoman ki wis ana ning mburiku. Tanpa sroba-sroba sabukku dilarak bangke aku dicandak, aku digendong karo Anoman ngintak ngidul. Kocapo nggih radimu ingkang minliweng jagat. Sinten? Bandoro Raden Mas Haryo Jaya Citraksi. Ora oh, dikomplit men. Leong BRM tenan kok nggih. Sakalor karo nggawa tutuk kentongan aku ki mbatin wis sajake arep nindakke sis kamling bocah iki. Ngerti aku digendong kethek ki karepe Citraksi arep nutuk kethek. Wah. Kenging. Kethek ending klo kena cengelku ora ngono ta. Pras-pras ora keneng Anoman ki jur kenek gundulku wae. Bareng Anoman sing gendong kesel ki terus disalahke ngisor. Lenggang riki nggih Om ngene iki. Aku ya iya. Aku dilinggih ngisor dipijeti lenganku karo disuguhi nyamikan. Weh lah iki. Iki karmaku wis teko iki.